Oke pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi tuku sarapan. Pak Jabe wis mbuh nang tiga roket. Tuku bensin dhewean ketemu lesu. Jam 7 kurang seperempat. Lesu penggedekno usus. Kucing. Wis guys, menuju rumah sarapan. Menuju sarapan. Masih lewat omahe Saripah. Saripah wis nang Surabaya. Kok tirik-tirik. Kok baut. Kembangnya tirik-tirik. Iki mayu pak, guys. Yupah wong wis budal ning Surabaya. Tutupan. Wis renek sing masak iki. Ki mah anake wedok. Omah kene iki wis nyerempet. Rempet-rempet, guys. Ki anake wedok. Ambune wedhus layak man. Wedhus Pak Yayu. Opah nih wedhus. Yuk wedhus maki yuk. Langgek erah aku. Duwe pira kuwi? 11. Wedhus mbek sapi nak ndi? Gak kesel ya ngarit terus. Lah yo, manake. Ya Allah yuk. Sapine sicak ijekan. Bayo. Bayani. Ijek kuat ngarit tok, japlek ora kuat tok. Lah iki nek kene enek. Oh, pindah. Lah iya. Kuwi mae mus dalipah. Pak mus. Ya ki omahe mau Pak Yayu minggat di Jakarta. Wah nang Bintaro Magawi kok gembruyung. Astagfirullah. Oh alah wis mateng. Wis tak tuku guys, aku lesu e. Jangan apa sih? Jangan ke atas. Jangan ke atas bos. Urap kayak? Urap. Banyak lontongnya bering bos. Tambah lontong bering. Lontongnya ada juga pagi. Kobongnya goreng. Guys, ya tuku sarapan. Gone Mbak Ju, tempenya ya, baru digoreng, guys. Oh, kok tak akeh iki? Banget enak. Kok gampang sih piye, guys? Gue capek wong mbah nang tiak. Kayak dijak sih kayak anak gue. Aku tanggen apa? Mantap. Sarapan bos pagi-pagi. Mantap. Sarapan. Kalau Pak tuku sarapan, menggo. Golek sarapan. Golek sarapan bos. Iya. Wah iya no, mantap ya. Iki sego apa madame? Ulah kok kemen ulange Mbak Ju segane. Jangan. Iki lontong aku.
Lontong lemes ngono kok. Alah, duyon entek. Biasa seneng aku. Allah lah ya. Sampean Gelem apa, Pak? tanah? Tanah. Sak piro? Sak ikrak. Cepu. Iya. Cepune ndi, Pak? Mbak coplok kabeh, Mbak. Rasar piring, Mak. Ganti piring. Sik. Buruk. Bocor. Enggak jeruk, enggak. Ya, guys, 5.000. Yuk, sarapan. Sarapan. Metu gone Yupah pas aku nek gak sida budal kok budal. Walah. Budal langsung kayak kok. Langsung. Heeh, jam piro jam 2. Jam ci. Aku di. Numpak apa? Kenapa? Depan kerempal. Ambek Mbak Dam. Mbak Dam kamu le? Saya Mbak Dam. Tandur ya? Tandur. Lah ya coba nak. Kok nak aku yo kok. Kok nak aku. Kok nak aku. Sasuwene urung emek. Ganti. Dan Jangan tetes, Bos. Laku. Mantap. Cabenya lurus, terus jangan mahal. Entar. Minggu tek ora prei. Lek ke minggu tek ora prei kena apa? Ngorong. Putar dhuwit iki. Lho kabeh do prei kok dek ora prei iki lho kayak aneh. Alah. Yo wis e. Dadak man. Pak tukang mek ora prei ya, Pak. Panase banter. Duweke kebuohan. Kebuohan jarene. Lah iya. Dek buah, guys. Buahane ra kaprah.
Mantap ya, Lek. Enak teko kono apa ora, Lekmu? Teko kono apa ora? Menurutmu? Lah, wediku ki nek lunyu Lekmu yo. Kok nek udan panas melumut kok nyikati. Murak mencucu kok kancur. Bur. Ora mencucu kok kancur. Ndi-ndi kok di keramik, ndi-ndi di keramik bayo. Heh. Tenan pora. Lho, Iso candak ra iso tinggal mulih wong sing ndek omah yo resik-resik kok bingung. wah, kuaplok rai mak pencol. Resik-resik ki celdek bengi nganti jam piro? 9:30. Sawang. Oh, ngarep. Sawange paling kerentul. Nek nyebloki motor terus piye? Iku jenenge sawang ki enake Rezeki. sawang ben disawang. Ngono. Alah pintere. Sing kono kluges. Dari pedi plafon. Plafon kayune duwe kaya petepak plafon ae, guys. Lu kae sawangane ya akeh kok sik sawang kalau. Engko di pelapon kok ndang anu Mbak Mur. Mbah Mas tikus. Ya piye? Piye nek di pelapon apa? Apa neh? Omah Kaya kok omah kok plafon. apa neh? Walah. Ngonten dek nih ngonten lho, guys. Nah, iki nih lho ketok ngene iki lho tangane. Lah senenge Mur. Petuk kancane seneng. Bolo. Mur. Ayo tak kei persen. Persen tenan. Curiga iku ki aku tenan. Alah ngising golek padune. Alah ngising. Iki lho sak. Ayo to. Ngising. Gawene ngono kuwi. Ngising. Gawene ngono ki. Alah nyoplokno kathok. Kene kathoke mplokno pisan. Persen. Kepen roh manuk ora. Kuwi ora persen, Mak. Celengan iki nang Kepen ngene. roh manuk. Manuk apa iki? Nuk tersing. Iki golek apa, Mbur? Iki lho mak colokan cucuk irung nang. Kayak nenggok lambemu kayak ya. Terus sudah kuwi. Dek iki dhewe ambek Endah kon ngecas. Aku iki gak roh mel cucukan iki nang ndi aku dhewe ya ora tau roh. Cucukan niki aku Cucukane kira tau nang- ngecas iki ki. Mbok endi rejine? Iya iki nang ndi ya, Mbak? Baut. Gak roh Mbur. Mbah. Teko Endah ratih pur mami. Nduk kok nek wong endangan sik. Aku ki ra roh. Ngingeti apa ki Dik ya ora roh. Dhuwur-dhuwur. Endi lengger panggonane iki gak roh aku. Ya Allah. Montor sitok gak iso menemukan. Wis pokoke ngantek komet ya. Wis ben ngantek kopior kowe nemokno apa ora. Jajal buka-buka ngono. Jero-jero. Engko njok kuwi buka. Kok iki cok paten kok. Lah, Iki mesin. montore sing ngletak kabeh. Aku rak yo koplak. Ki ben menemukan, guys. Nek kono lho Mbak dah dhuwit ku lho. Lejat. Iya nek colokan lho ndi. Kowe ora roh kok napa aku, wong aku ora tau nyandak. Papake. Ya dites tapi aku gak roh.
si piye aku gak roh. Pak tanggone cecesan sepeda listrik pundi, Pak? Aja dak, Pak. Iyang ngono lho, Pak. Iyang. Ikro cesesane nggo endi nggone? Aku dhewe. Iki case maksudnya cucuke. Pundi, Pak? Endi jal? Aku bingung golek kok. Iku baune, Pak. Aku ora roh kok, mau aku kan golek. Tau ngecas, nggo endi case? Iya, Pak. Ya Allah. Ben bingung guys golek iki. Gak roh aku. Engko nek kalau kena anune aduh kena jagange engko sikilem aku. Iki kunci. Aku yo gak ora kok Pak, iki gak tau ngetas kon ngetas nanti colokane iki aku. Jangan, Pak. Ini baut kabeh iki yo. Baut. Baut. Baut kok, Pak. Beno tak beno. Wong wis tangi baru tak telepone. Baut, Pak. Wis pokoke motor sicok kudu ngentukno roh. Ya, pokoke kudu roh. Nek gak roh ya wis. Tapi lewer nang kene kok anu kok. Mbah, Pak. Mbah, Pak. Aku dhewe ya ora roh kok. Aku ora tau ngecas kok. Nginget iki ya teng klewer lho, tapi aku gak Arep kene lho. Nanti. Iya. Mbah. Engko sing nek wis ra iki ra ngono. Ora. Endi guys ki? Panggonane aku yo gak roh kok. Telepon Mak Atini ya. Aku timbang telepon Mbak Endang utang Mbak Enda cek repot cek apa turu kok cek apa. Astagfirullah. Mak Atini kan roh biasanya kan tetep tahu lah ngecas. Nah, iki gak tahu kok aku ngecas kok. Ki apa? Endi, Pak? Ki lumur ngisor iki lumur. Gak Endi? gak iki. Iki gak sekedar bolong Pak. Iki bolongane kan telu kok ngantek men gak roh. Piye? Bolongane telu iki mbur kok ngantek gak doroh ya mbur. Apa matane dhewe awake dhewe sing gencil? Kuwi case apa? Enggak, Pak. Lagi ndek panggone nang renjang kene kok. Terus nang ndi ya mbur? Nek ngep telepon. Tak encang-encengi aku yo gak ero iki. Tau ngecas kok ya ora roh. Ada wis barang kempet ero. Ngono, Pak. Motor merem ketok. Cowok kali gerayah-gerayah kok enek keris. Cowok kali ae. Pak ora kowe, kapok ora kowe. Langsung ungkal. Hap, ungkal. Sing duwe keris. Cerita mbok. Esuk ki nusul mbok. Lho, piye? Ketoke wis 200, Pak. Aku rong anduke kok terus kabeh terus tak ucek tak emplung. Ketok iki. Walah, wong adus ya aku ngger subuh ya adus. Nyetel ngaji karo Bu areng-areng. Ora ndosok-ndosok. Tangane kok gremet. Ketoke aduh, Pak. Ngono. Oh, Jane iki butuh. Ya nek ono gambleng aku bentar aku mati ono. Kok gambleng. Iki Pak ndek bengi kentan ning ngono. Heeh, goleki. ya Allah kuwi anggitku ki apik mau anu berduaan tok ngono lho, Mbak. Delalah kok pancingan. Umur seneng nek ngono iki. Mbah, Mas. Jajar ki buka. Endi sing dibuka? Iki. Jajar. Nek iki lho ngisor. Nek menawa. Iki mesin. Ati iki. Heeh. Mbah, pin aku dhewe gak ero. Atine bocah.
Ora ning ngarep kono kok mur. Nang ngarep dik ke enek le, Pak. Colokane gedene sak ngono gedene padahal. Telu i. Mosok sitok era nemokno. Tak incengi Pak iki. Incenge katoke sukar loh. Lek. Ngama. Ki apa Pak? Ki apa Pak? Iso gak nemokno ya Pin. Lah. Piye? Yang larang tak pikir yang kene. Tapi kok ora kene. Kok kopior yo? Apa sing kopior? Padahal Wong telu. Iso gak roy. Endi sing dicusno? Wis piro? Piro mon? Iya. Padahal panggonan sampeyan iki sekarang. Tak iso sedel kene. Jajal golek isor sadel. Ora. Ora bener Pak. Lah aku tio penasaran kok Pak. Ngerti panggone. Panggone iki ngarep ngewen iki ngarep kene lho. Tokno Pak. Lek rupane koyo ngono tak lapane. Wis tak tekokne dhisik. Ya Allah. Bangeten ya. Rupane kok koyo ngene. Sakno. Sik. Kelawu koyo Lina. Kok iso gak roh. Lek ki bolongane ndi lek golekno jal. Pangone cas lek. Lek mau wis rasane betul-betul ra. Oke enek iki bolongan sol dekmu digoleki wong telu. Bisa ngewen ngarep kene kok. Sik tak telepon Arifin ae sih, mumet aku. Arifin yo padha. Lah jare PTR. Kok udah? Iya, TR. Pang esuk ae. Heeh. Oke kamu. Sik. Oh iya penasaran. Rasa dek mau muni ra ro. Endadak mantri menjenggel kok. Astagfirullahaladzim. Ya Allah banget. Lah tok pura iki colokanku. Dikorona. Ika lho mek anu, Pak. Kabel kalau Pak. Kan kene lho, Bor. Kok tak cupno. Wis ora. Kok nunggu omah jero omah. Iki rapi Pat. mak. Tak lapane. Kayak kan ada lawan ngono sepuluh Ya kono. Cobane album tiba. Wis kono ae. Tak penekan aku, gak iso aku. Wong kuwi gak kenek. Heh. Wis. Nah, ayo ngono. Apa ora? Ya Allah, ya. Pentil. Mas aku ya pentil apa ngono lho. Lah iya, aku padahal nek sing delik-delik ki roh ya ora roh. Nek ra kulinane yo ngene iki. Nah, Kok gak iso terus. Wis, abang ora? abang. Abang ya wis. Endi abang? Iki lho, Mak. Ya wis iso. Jos, ya Allah, mau rupane. Astagfirullah. Kayak ana angin iki. Wah, alah. Iya, Mak. Desa. Tak lapane mor ya Allah, mor. Diumbah nang ini nyetrum apa ora ya? Ya aja, Mak. Ngene akhire kok. Iya ya. Iki carane piye ngger membersihkan ki? Dicuci ki nyetrum apa ora? Ana akine ngene iki kok ndang Heeh. ini nganu. Trum. Wes.